menika Pak Sarmuji. Akrab karo sampean. Bapak beliau kali bapak kula niku tiyang tebih. Kosik to kosik. Sampean karo Pak Sarmuji kuwi ngene. Ngono ta? Nggih. Tegese iki iso dimaknai siji ini teman akrab, yang kedua ini masih family. Ngeten lho, saking ibu. Oh, pake ora ana gandeng cene kok ibu. Ibu beliau. Heeh. Kalian ibu kula menika wong cilik nggih kula niki. Niku lho, Bos. Ayolah. Benten kali kula, Bos. Kuntet Kelahiran Banyuwangi. Kuntet kun kuwi tekuntet ki nyantet lah niki. Tangi nggih. Tapi elek kuwi ora entuk ditutup-tutupne lho. Ngoten niku lho. Kula menika serehne saking Kediri. Ngendi neh? Piye? Sampeyan malah ngomong Kediri penting guyui kok. Niki tebeh-tebeh kula saking mriku niku luar biasa. Niki kan hari napa? Ya. Ulang tahun Partai tahun. Golkar yang ke-57. Lah, Mengucapkan terima kasih. Terima kasih. Selamat malam. Selamat malam. Bapak Wakil Rakyat Iya. dari Partai Golkar. Siap. Yo, dino iki bengi iki acarane ulang tahun Partai Golkar. Podo-podo. Jadi diambil dengan angka 5 dan 7. Maju. Ma artinya apa? Marilah kita ciptakan kesatuan dan persatuan lewat Partai Golkar demi bersatunya NKRI. wah, mama. Apa? Ju iki padha wae tujuan. Tujuan. Partai Golkar untuk memenangkan Indonesia rakyat, memperkuat ekonomi rakyat. Oh gitu, luar biasa. Luar biasa, Cil. Diomongi enek pantun, wonten pantune niki. Pantune Pantune. pengen krungu aku. Beli kucing naik dokar. Apakah Nah, itu? Naik dokar ke Surabaya. Jawabannya? Bendera kuning tetap berkibar. Partai Golkar menang untuk Indonesia Raya. Wah. Den. Giliranmu. Sampean aja kalah pinter karo kuntet. Kula niku tlatah Banyuwangi, Alas Purwo. Iya aku ngerti kok kono, ning ya kecerdasane kuwi lho pengen ngerti. Purwo niku wiwitan. Ngerti. Pertama kali jumbul niku teng Alas nggih kula niki. Heeh. Jalan masalah bucing. Iki ngomong tenan Kowe tak serius. keprok tenan kok. Serius iki. Aja nganti meleset kowe. Orang 5 dengan 7. 5 maju. Dimantapkan tahun depan harus wayangan lagi seperti ini. Yen bab kuwi rasah kok takokke, rasah kok aturke. Pripun? Mergo wis Pak Sarmuji wis paring dawuh, Sampun. pancen setiap tahun ulang tahun Golkar mesti wayangan. Nggih. Namun untuk tahun depan itu wayangan klasik tanpa bintang tamu. Lah, iki sing abot. Piye? Iki menurutmu piye? Wayangan Ki Dalang ya. Mas Yoyo ngono tanpa dagelan. Ya. Dongamu piye ngene? Ora tak dongakne sing elek. Dongakne Tetep paringan sehat sedayanipun. Aku ra munggah ya ora apa-apa. Ning kono macak dagelan mosok ora dibayar. Lah ngene jenenge nekat ya kuwi. Lho saiki laran nekat ra mbadok ya, Bos. oh, berarti mantap ya. Mantap. Lewat kesenian tradisional. Yo. Jutaan rupiah perekonomian yang jalan tadi. Bola bali omongane bojaranane ngono. Leh, iki kan wis maju. Nih tinggal pantune niki. Mas Petro, pantune. Aku mau wis beli kucing. Iya. Beli kucing. Nasi kucing. Loh. Terus piye? Iki lho digawe sik. Iya. Iki digawe kula kan ketua jaranan, Bos. Berarti ra tek iso pantun. Nasi kucing. Nasi kucing itu adanya di angkringan. Betul. Belinya cuma 1.000. Ya ta? Partai Kuning Nun Sewu buat saya itu kenangan. Sebab apa? Menjadi dalam satu di hatiku. Itu luar biasa. Elah. Percil dilawan. Iya. Sakniki Nun sing Sewu, hati- Bos. Niki kula teng mriki. Niku suatu kebanggaan tersendiri, Mas. Kok iso? Nggih no. Lah mboten bangga pripun mangke wangsul wong wedok iso tuku beras. Niku sepindah. Nomor kali Hah? kan wis lunas gede ini aku wis dadi wis Ya jus ngono. Dadi engko mulai kari pringis nggih ngono. beto pring kula mangsul beto pring Tak lupa kita mengucapkan terima kasih Siap. Mas Petro Nggih. pada Ketua Nggih. Umum Siap. Partai Golkar Nggih. Bapak Airlangga Hartarto. Oh, siap. Juga dihadiri Bapak Sarmuji Iya, sebagai Ketua Iya. DPD, Bapak Sahat
Sarmuji iki ngawa teges til. Alah apik jenenge lho. Tetet kowe iki wis Nek aku awake dhewe ora ditangkep. tegas tok mau. Kedah profesional lak ngoten lho Mas Petro. Betul, betul. Bapak Sarmuji, sar itu adalah saran. Sarannya luar biasa. Gua jangan tak culak mit batu. Syarat apa? Saran untuk menciptakan Generasi. kader-kader muda yang punya integritas dan komitmen untuk bekerja. Lah, Itu sarannya. Musyawarah diutamakan sebelum melangkah. Jadi musyawarah diutamakan karo kader-kader. Jiwanya besar. weh, punya jiwa besar. Meskipun wong ndek kaya aku, ngapunten lho. Kowe lambemu elek Boten, tapi semana. Meskipun aku ki ndek, umpama aku Bapak Sarmuji kalian Mas Yoyo gandeng. Iya. Iki arepe ngedekeni kesenian. Apa jenenge? Kerdil budaya. Kowe lak karo kowe ngawur. Tapi nuwun sewu Pak Sarmuji kalian kula jane emang sudah raket, Bos. Kados kula niku kados putrane piyambak. Sampean kuwi. Nggih, sering menika teng Kediri kepanggih kapanane kanginan barang masuk angin langsung niku. Kula nggih ngertos. Lah remenane nembang remen. Napa-napa remen niku. Niku wau nyuwun Paling sholawat. kula remeni lak kula disawer niku remen. Bapak Sarmuji nyuwun sholawat. Nggih. Kesanipun ansal syafaat Nggih, Kanjeng syafaat. Nabi. Amin. Partai Golkar tetap Iya. berkembang Amin. untuk memajukan Iya. Indonesia Raya. Siap. Sholawatan nggih. Oh siap. Mboten napa nggih. Mboten napa-napa nggih. Aku malah kuwatir kowe iki lho. Selawatanmu semulangku wis adus urung? Mbon niku Sampun. Wis adus. Keramas. sampun. Ah iya, semulangku lek bar selawatan ku teko omah ya padha wae. Masuk angin nah. Mboten. Ngombe. Aduh bos, sampean kok ngomong ngono dagelan muda itu sekarang ndak ada. Oh sik aku iki ya apa lho, kancaku iki pelawak ya pirang-pirang, seniman ya pirang-pirang. Nuwun sewu sok-sok ora kabeh. Anggere wis sukses mesti mesti cedak karo omben-omben, cedak karo mainan, cedak karo bangsane obat-obat terlarang. Nuwun sewu. Niku Leres, Mas mboten. Petro. Mainan 5M tahun niku bos. Apa? Ya mendem ya toh. Terus main ngono-ngono kuwi. Kula lak main mendem mboten. Mboten nate. Lak M sing terakhir ki wabot bos. Percil niki lho siyen niki ngeten percil. Ngombe nggih. Nggih, Iya. siyen niki ngeten. Saiki. Ngene ya dat kayak ngene. Wah, salat alhamdulillah. Pindah galon luwih gedhe ya dadi penak karo masaku kok. Banyolan lawas kok lali niku. Mas Petro ya cek Mas Petro ya cek apa? Iki. Wes aja mong sing ora-ora selawatan. Nggih, nggih. Nggih. Selamat. Kanggo kendang. Salatullah Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Lah iku sholawat. sithik tok wis istimewa urung terusane. Sithik sakmono di. Iya terusno sembarang. Aku manut awakmu. Niki lak sholawatan sae bos. Niki kan weton pondok. Pondok pesantren. Nggih. Seminggu teng pondok kula. Seminggu tok. Pondok bersalin. Pesantren lah aku kok ngomong tenanan kok. Ya Lanjut, Nabi. Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, Sholawatullah alaika. Joko ati, Ben uripe mukti, Joko ilat, ben ora kualat, Joko pola, ben ora salah, Joko rasa, ben ra cilaka. Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wah
luar biasa. Aku lak yoga iki sawen lho, Bos. Iso sigrakno. Maluji ro. Lambene kemeruh. Kowe iki ning omah yo duwe gamelan lho iso melu jiro. Kibot kok gamelan. Terusane lho diterusane. Nggih. Bapak Ibu Kudu dihormati, yatim piatu harus disantuni, janda muda kudu diopeni, rondo tuwek dibungkus siji-siji. Ngono kuwi sampean nyepelekke lho. Ora. Mboten. Nun Maksudnya sewu. dibungkus atine siji-siji, aja nganti nyenengi wong lanang neh ngono lho, Net. ngene lho ya Allah Gusti Bapak Ibu kudu dihormati, yatim piatu ayo disantuni, fakir miskin ayo dijakati, kabeh mau perintah ilahi. Lah, karepmu lah kowe nyapa kok rondo nom barang. Aku kelingan rondo aku mau. Lho kok sing teko sing lalu kowe. Lah kancane akhire to mlayune ning sinden-sinden no. Cara munine set langsung. Ngoten niku lah, kula niku kan ngeten iki kan nglatih kula sakniki. Nglatih sapa? Jaran, nggih sinden iki lho. Oh iya. Nglatih sapa iki aku sampean kok. Teko sengit to. Ya ora ngelatih iki genah sampean sengit sampean ngono lho. Ya nglatih sinden-sinden iki. Oh, ben menjadi waranggone yang agamis. Lah bener. Niki nun sewu setunggal kalih 3 sekawan gansal 6. Niki kula tingali mon saking bathuk-bathukane ketinggal, Bos. Maksudnya piye? Iki bocah iki dadi sinden apik, mari ngono besok nun sewu kalau di bahtera rumah tangga menika cara wong no apa ki kendil sing guling napa mboten bocor lan mboten ini kula ngertos. Sik, saiki saka kene ya. Nggih. Umi Hafifah Ponorogo. Niki saking Ponorogo niki lare niki. Lah iya wis tak omongke nyate. Iya, aku krungu. Heeh. Nggih. Piye? Katuranggane piye? Nun sewu. Nek bathuk-bathukan kados ngeten iki, bocah niki pinter. Sebab rodok maju, Bos. Oleh bathuk rada maju ki pinter. Enggak, mesti tonggoku maju ketatap ya ora pinter-pinter. Benten, Bos, benten. Kalih ini gila ini kan gawan, Bos. Ngeten iki pinter, daringane mboten bocor. Setia karo wong lanang. Paribasan wong lanang iki urung tangi. Ya ndang ditangekne dilus-lus, Mas, ayo ndang bangun seperti itu. Paribasan wong lanang durung ngombe kopi. Dikopeni, Bos. Paribasan wong lanang durung ngombe susu. Ditukokne. Niki Mbak sapa? Umi. Paribasan wong lanang iki durung salat. Ya disolat. Oh ya ora ya salat bareng-bareng berjamaah. Nah, kowe tekomu jeglong kok kowe. Niki Dek Umi. Nggih. Niki Bu Kesi. Saking nun sewu ngeten nun saya saking bathuk-bathukane nun sewu niki. Iki saking mriki niku ora dijembar. Hati-hati we. Jembar ing manah. Mas yo sing lanang rodok nakal niki sabar. Aja nganti bleset ngantem cempolo kowe. Niki sae, Bos. Oh iya. Suwantene mesti sae sebab ketarik. Niki kalih niki ketarik ngeten. Oh, ngoten. Jadi Dadi menciptakan apa-apa ki iso ya. Iso. Bu Kesi. Nah iki Selanjutnya Niki sinten? Mbak Okvalika. Mbak niki kuwi niki Mbak Okval niki rodok tipis. Iki bocah kaya ngene gampang tresno karo wong lanang. Iya. ngono to kok ya roh awakmu. Tapi akan tetapi lek wis kadung ditresnoni lek dhek disakiti lara jangket sampai seumur hidup kaya ngene iki. Bathuk-bathukane ketinggal. Niki daringane mboten bocor. Niki iso nyimpen dhuwite wong lanang. Selanjutnya Birgita. Dirgita niku bathukane Ora gir, bir. Birgita. Birgita. Heeh. Iso gir ora. Lah nggih. Lah krungu ku gir, Bos. Alah. Ya sebutane Bos ketua jaranan mawon mboten tenan. Niki nun sewu saking bathukan rada lincip ngoten, Bos. Ini menuju ke depan luar biasa. Pikirannya ngadoh ning ngarep. Iki lak duwe tangga sugih bosok bojone iki. Kok iso? Ayo to tanggane tuku apa no? Mas, mosok tuku ngenean ra iso kaya ngono ki mesti langsung jauh, Bos. Kaya ngono kuwi. Niki Winong. lah seger lemu ginu-ginu nih. Saya tau mau ngrebuk bathuk kok teko seger ginu-ginu lho. Nggih, susi bathuk, engko susi bathuk. Oh iya. Bathukane ra dijembar, Bos. Terus Nun sewu, bocah kok mesem terus nih.
Niki lak dijajare stres, Bos. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Lho ora apa-apa mesem. Lho, kuwi jenenge murah senyum kaya bojoku. Murah senyum ya. Sapa? Bojoku iki lho. Bojomu ki merongos, Net, bukan murah senyum, beda. Niki murah senyum ngaten niki sae, garingan mboten bocor. Selanjutnya Mbak Iki- Sulis Eva. Mbak Sulis Eva. Mengkereng ngene Iya, lho. Ngene iki. Apa itu? Luwe bocah iki Oh, jenes. Luwe. ngempet berarti ya. Aja neng Golkar kene kopen kowe sak mbledosmu kok luwe Lho, piye. Mas teh sekedap malih luwe, ngoten kula ngertos sak dereng menah. Lah, niki Mbak Sulis. Lho, niki batange sapa iki? Aku gawanku sing kuning-kuning iki. Iki sapa? Jiro Niki sapa, Bos? Fatmo. 6 iki gawanku. Niki mboten gawan jenengan to? Sanes. Lho, lha iki bakul kacang nyapa ning kene? Hus. Iki sapa? Iki piye to? Mau diomongi Pak Sarmuji ki ora nggawa sapa-sapa. Nun sewu, paling apa sinten, Mbak? Oh, nggawa mic e. Iso muni juga. Nyuwun sewu nggih Mas. Nggih. Wilujeng dalu Mas Petro. Sapa iki? Lah ngerti sapa? Ludes. Heeh. Jane sak brebetan jane kaya Dian Sastrowardono. Iki kaya anu. Sapa? Wardono, Wardoyo. Waduh, yo kok. Mosok iki gawane Bu Ari. Nah, ya kuwi. Namanya siapa? Niki ngapunten niki ora ditelat Mas Petro. Sebabnya telat. sonten wau double campur sari. Tapi Tanggapan tuh ya. dibuyarke wau. Sebabnya Teng Bungkul mriko. Sebabnya? Obraan Satpol PP kula. Ayo banci ora dibuyarne piye kok. Penyanyi ya sing asli ngene. Sebelahe Bungkul ngono lho Mas. Oh, nggih. tanggapan yang bungkul sore mau terus bengi nang kene. Nggih. Oh nampa ronggen ki mung sedina. Ping 3, mangke bibar niki kula niki kan selalu mematuhi peraturan pemerintah. Siap. Protokol kesehatan. Kula selalu menjaga jarak. Dados dinten niki jarak niku aman kali kula. Maksudnya piye? Maksudnya- Jarak iki Kowe jarak gon kowe iki. Lah ya kan mematuhi harus menjaga jarak. Lah nyapa jarak nggon ngono anu malah dijogo iki lho. Jarak saiki aman, Mas. Aman, terkendali. Matur. Matur teng Mas Petro. Sampeyan ra ngerti lho, Mas. piye? Ning kono apik-apik rumangsaku. Aku liwat rono nyuwun sewu lho Mas Petro. Kula pas lewat mriko no. Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Iya. Monggo pinarak kamare kosong. Ngene terus. Aku yo tak wales yo, Mas. Nggih. Tuku duku akeh siji. Heeh. Mangke kula mriku kali Pak Sarmuji. Oh, ngawur. Nyapa? Kowe ora iki lho nyapa. Ngono kuwi lho. Kowe ngejak Pasar Muji lho nyapa. Sosialisasi. Ya anu mbok menawa survei melihat situasi kondisi Lah. mana yang perlu dibenahi. Bener. Iya. Nanti dredeg aku. Dredeg aku bolone dredeg. Sik, Ora, sampean sapa? Asmane sapa? Kula Nggih. nggih mboten umuk lho niki. Lah nyapa kok umum? Umum sapa? Ora enek lho bodho kopi umum. Udah wedang ya. Umuk. Umop. Jariku. Dipun tepangaken para kader-kader dari Partai Golkar yang saya cintai semuanya. Wah, iya. Nami kula Litiana Dewi Koronawati. Oh, siap. Litiana Dewi Koronawati. Koronawati. Nggih, kula niku jane rada ternyuh kula. Sebabe Pas riyen niku bapak ibu kula jenengke kula Liti niku kula pun mboten pengin jane. Ya. Lah jeneng kuwi ki ra penak lho Mas. Kok iso? Diceluk pendek ya enggak enak, jeneng diwalik ya ora penak. Iya, Aku iya. ki isin Mas. Izin ya. Oh jeneng aku celukan kan Liti Mas. Iya. Ngomong diceluk Lit ngono ya enggak Iya ra penak. penak. Iya. Ti ra penak. Aja diwalik wis terus ngomong ning rono ngomong rono. Dipun walik nggih mboten kepenak. Kula niku isin jane. Iya. Terus nuwun sewu Pak Bareng Asma Mbak Liti menika asli saking pundi? Saking pundi, Mbak? Kula. Nggih. Kula saking Surabaya mriki mawon Mas. Oh, kok beda-beda ya? Nggih, kula sosok teng anu Kenjeran. Oh, siap. Jembatan Merah. Nggih. Terus ngene Iya, daerah kene. Tambak Sari. Tambak Sari ya. Kula Komplit ya? Nggih, Mas. Kula pindah-pindah kok kula niki. Oh nggih. Nuwun sewu mriki badhe napa? Kula to? Nggih. Lho. Kula niki kan nggih memperingati hari ulang tahun Golkar yang ke-57. Siap. Saya ini termasuk kader, Mas. Ngoten. Nuwun sewu badhe nembang napa badhe matur napa? Lho, kula niki nggih badhe nggenahke teng Pak Sarmuji. Lha nyapa? Apa? Sarungipun keri teng mriku pas riyen. Oh. Iya.
Oh, berarti tuku bareng. Oh, alah. Napa? Maksudnya piye? Pas nunut subuhan teng mriko niku keri. Wah, Rene iki arepe balekne. balekne ta sodok delok Mboten jenengan ini statusnya sebagai sinden, penyanyi napa-napa. Kula nggih sinden saged, sosok nggih campur sari. Terus ning kalau wingi Mas, Nggih. aku wingi campur ndut terus Iya. Telek lincung komplit lah pokoke. Mboten lek sampean panjen sinden nuwun sewu nggih, mboten kok kula ngenyek jenengan. Mang pirsane ingkang 6 menika, racakipun lak putih-putih ngoten nggih pipi, nggih praupan. Jenengan kok malah kelawu niku pripun? mboten pun ngenyek kali kula lho. Kula mawon mau niki dandane teng salon pas lho. Salon. Salon. Nyapa salon pas iki lho. Lah ning salon duwe pas Mas. Oh iya iya. Lah nek mbak-mbake pesinden iki kalih kula nggih mboten wonten apa-apane to Mas Petro. Menek sing bapak-bapak sing nyang kae lho sinden sing ning ngarep dhewe ya Jan anu ayune kimplah-kimplah kaya dudu gule. Mesti duduk gule liyan duduk gule Mboten lho nuwun sewu wedake napa wedake? Niki wedak kula niki sponsor TV. Iya. Niki lak sinden jenengan nuwun sewu rata-rata menggunakan bedak. Paling nopo? Niki paling Sariayu. Sariayu. Heeh. Alah. Iki paling Sari Puspa. Sari Puspa obat nyamuk. Sorry, Mbak. Goblok iki. Paling Latulit. Kalah kali kula. Kalian apa wedake? Aku wedake pon, Mas. Oh iya. Wedak pon wajah hitam jadi putih. Oh. Lah kok nyatane malah ireng. Niki mboten pon, Mas. Lah apa? Kliwon. Lah, ya iki wis geli. Aku sik eling ya Mas. Lah nek aku karo iki, Mas. Aku ning kene iki jane rada anu, Mas, mangkel, Mas. Kok iso mangkel? Lah petuk Mbak Kesi. Mbak Kesi karo aku kan sik sak lekting. Maksudnya piye? Sak pantaran ki. Iya. Sak Lekting iki lampu goblok. Sak leting. Ya sak leting kuwi lho, Mas. Mbak Kesi. Iya, berarti nembangnya saya. Lah zaman nom-noman nih. Mbak Kesi nderekke Pak Anom Suroto. Iya. Aku nderekne almarhum Ki Entus Susmono. Wis istimewa. Mbak Kesi nderekke Pak Purbo Asmoro. Aku nderekne almarhum Ki Mantep Sudarsono. Saleting, Mas. Lah kok sing mbakmu sedo kabeh. Pancen dalang sing tak olehi mesti mati, Mas. Lah ngono wae aja melu aku. Niki mboten tuwa jenengan. Kok iso lho piye? Tenang, Mas. Nek jenengan niku KTP ini kan seumur hidup dadi Lah, nembang Mbak Yu, Nggih, Mas. monggo nembang. Nyuwun sewu Mas Petro. Nggih, badhe nyekar menapa? Niki nyuwun ingkang klasik napa ingkang rekreasi? Lah, kreasi. Yo kreasi. Klasik. Niki mumpung anu ketemu kalian kadang-kadang Iya. anu sinten niki? Napa? Karawitan Madangkara. Madangkara nggih. Iya. Madangkara. Nembangnya apa, Mbak? Konate kali kula sedanten. Lah niki sing gender niki. Ngopo? Gandeng kali kula 5 tahun to. Gandeng karo sampean. Bar niki. Duwe anak siji, Mas. Heeh. Kurane ndase. Iki lho santen iki lho. Mosok ora ketang cilik-cilikan renek. Nek sing Nyendil. nakal iki sing ngendang iki lho, Mas. Nyapa? Lah apa wong ngerti nek main ning Surabaya, Mas. Aku iki dikon berangkat lebih awal. Seminggu sadurunge kula pun berangkat. Dinepne teng Hotel Sangrila. Bah, teng mriku mboten diapa-apakne. Lah terus Kula mbayari hotel 7 dina, Mas. Oh iya apa enek moto tekor lho. Nuwun sewu ning kono ki jejak gladen nembang kuwi lho. Iya. Nembang apa slendro apa pelok? Nyuwun anu ding-dingane pelok silindro, Mas. Ora kena ngocengoh jarene tinge Mbak Kesi tapi slendro pelok. Sampeyan ngenyek kula to, Mas. Kula niku sinden profesional. Nyuwun sewu Pak Sarmuji. Iya. Ero. Matur nuwun. Lho, matur nuwun lho piye? wis dikai kowe. Ya mbok menawa Mas ngene lali. Oh iya iya. Yo tak elingne sik lah. Iya iya iya. Nembang apa? Kula nggih. Nggih. Sing langgam mawon kula. Oh langgam. Langgam. Niku lali janjine niki. Oh pelok. Oh, pelok kuwi. Pelok ya? Oh. Lah nggih. lali janjine ya. Catetane sosok lali kula. Oh. Nyilingne ya iki, lali janjine, aja nganti lali. Sak pinten, Mas? Loro ati 5 tahun gandeng sampean kok ya. Kowe iso setel Awakmu tinggal selingkuh karo tukang kendang. Awakmu kok ya sik eling nek sakmene. Iya.
Rumangsamu. Rumangsaku. Ayo. Aja ngendel-ngendelne Mas. Iya. Klemben-klemben. Roti-roti. Biyen-biyen. Saiki-saiki. Iya. Tinggine munggah amben. Terus Gematine wis ora kaya biyen. iya. Seiling. Parikese dadi ratu. Apa kuwi? Sakit atiku. Wah iya. Ayo. Ayo. Kena tak lewek. Ayo. Ayo nembang. Lah iki lho Mas Petruk iki sing ngumpani terus lho Mas. Aku jane wis ora pengen ngetokne. Yo. Ajane ya setelamu kuwi. Ayo. Dina Minggu Dina Minggu sing tak tunggu. Aku ngajak ning pasar Minggu. Lah, nyapa? Tawang mangu pasar Minggu lho. Nganti lingsir srengenge karo kowe. Aku naksir kowe Maryam Soto Laila. Oh, Maryam Soto. Lagumu apa to? Toko Maryam Soto iki apa to? Lagu beda lho. Yoga pundi to niki? Gawan kula. Kok tinggal grogi to anu ngiringi Ora kok grogi kuwi lho tembangmu kok campur-campur lho. lali janjine mosok bleset lho. Ini umpama awakmu nganggo kendang kuwi ndak iso sing kendang Sing kene Mas, iki jan kleru wae. Ya. Sing enak lho Mas ya. Lagune apa? Beda lho. Anu slendro ae Mas. Oh iya, selendro lho penane Olah lagi. ngalih. Niku nyuwun gubuk semara. Asmara. Ya nek wong ayu kan ngomongnya beda to Mas. Asmara. Gubuk semara. Iya. Yen liwat aku Alam, Mas. kelingan gubuk kae ambiyen tak goleren Maryam Soto Laila. Set. Liane. Aja kowe duk kae bedok. Beduk ya. Kita bleset kabeh. Bleset. Isin lho. Teko kendange ya ki mau. Lah kok ya isin karo pasarmu. berarti teko kendange. Kendange kita kleru kabeh. Iku ya Mas ya. Bedok ya Mas ya. Iya. Apa ganti. Anu Sri Uning ya Mas. Ngalih neh. Sri Uning Mustika Tuban Labu Tresna lan sapaya pati Maryam Soto Laila. Anjane lambemu lho. Lambemu sing masalah iki lambemu sing bosok iki lambemu. Ayo ditimbang iki pira iki rambutan iki. Mas. Kuwi aja sia-sia. Niki jan kebangetan. Mosok kula sinden dikelontok ndase. Iya. Lah padane kowe ora ngerti. Kuwi gelungan duduk sembarang gelungan. Wah iki. Kowe ngerti ora? Oleh kowe entuk gelungan kuwi. Kowe ngerti segara kidul? Nggih. Ya. Kuwi sik ngidul neh, Mas. Lah nyemplung kowe. Kowe ya nyemplung. Kok ngidul sik Piye maksudnya piye? Wasiat. Nyanya. Sok sapa ae sing nyekel gelungan kuwi. Kuwi mesti iso joget. Mosok. Ora percaya. Apa ya mungkin? Sok sapa sing gawe gelungan? Kok ngene lho. Kuwi iso joget, Mas. Mosok. Ora percaya. Iki Iya. kaya ngene iki. Iki wingit, Mas. Kaya ngene iki. Mboten percaya. Ora percaya. Lelek sampai muni kendang berarti joget. Joget. Ora mungkin Mas wong iki gelungan wae kok. Ora percaya. Ora percaya. Tak gawene. Iya. Asik. Tenan iki. Percaya apa ora? Oh, kuwi anak Yonine. Iki mboten sembarang gelungan. Oh, duwe daya kuwi. Iki gelungan wasiat saka Segara Kidul kurang kidul iki. Iya. Ora percaya. Dibuktekne. Mosok le trimo gelungan ngene. Ora percaya. Ya apa ora? Ya apa ora? Iya. Anjir. Abot tenan. Abot. Tenan ya, langsung diplegne langsung muni. Muni, joget, Mas. Pemene diplegne tenan iso muni langsung lah. Sudah Joget tenan to. Gawen sing pas. delok ngono. Dingane mak delok ngono langsung. Kok muni apa ora? Muni. Engko mbakmu ora muni mbok blongne kok. Ora. Ya apa ora?
Ya ora. Iya. Lah ya iki lho pas sing ya iki lho sing arepne. Lah ya ngene iki nyapa. Gila. Niki wingi Cekel. gelungan saestu. Heeh. Jenengan percaya napa mboten? Jenengan Percaya aku. Mas Petro percaya lho Mas. Ya wis, nek percaya ya wis. Matur nuwun nek pun sampun percaya. Pak Sarmuji percaya napa mboten? Nyapa? Ku lebih gawe karo Mas aku. Dinggo sing diagem. Nggih. Kuwi anu lho kuwi Saka Mbah. jati dirine wong Jawa. Nggih. Aja didek-idek. Nggih, mboten. Lah. Wah, Lampune mati Mas. alah kok mesti gawe ngono kuwi nyapa to? Kuwi kualik lho. Malik kowe iki. Nah ngene lho Mas. Kaya apa? Kayak brimob. Pasukan masuk dalam barisan. Loh. Basiran biasa ya. Ya saya mau basiran. Aduh, dosa aku. Nur lha nembang. Iki malih rasida komandan klepon malian orang. Nembangke mawon. Pak Sarmuji. Pak Sarmuji katuran minggah. Nuwun sewu kula nyuwun kanthi sanget mewakili para kader-kader Siap. Golkar Nggih. mboten ketang sak kemperangan nembang Pak mriki ngoten. Pak. Nggih, Pak Ingkang Sarmuji. klasik mawon Pak. Nggih. Monggo monggo. katuran Nggih. mriki kalian Pak. Monggo duduk. Monggo. Duduk. Monggo Duduk. Pak. Oplos tepuk tangan untuk Bapak Sarmuji ya. Kang Petro, kula mboten wantun. Kula timbali Pak Kodrat. Ngancani kula. Monggo Pak Kodrat. Monggo Pak Kodrat. Monggo. Monggo mriki. Monggo. Kalian kula Pak. Lah, Monggo Pak Mas Kodrat. Kodrat. Monggo mriki kula entosi penontone wis ngenteni apa Kodrat katuran mriki Pak Kodrat. Nembang nopo Pak Kodrat? Pak Ketua mawon lah. Ler ilir mawon. Lek ngeten lek pancen mung anu napa ijir nuwun sewu salah siji nembang sijine nyawer. Ngoten mawon pripun? Bah, jenengan niku kok iso cuwur. Lah kok salah siji wong arep-karepe mau wong loro nyawer kabeh kok. Oh, ngoten, siap. Kita siap nampani, Bapak. Nggih, kula pitados meneh Pak Sarmuji niku piyayi Jawi tur ya napa niku pandemen kesenian. Siap, leres. Pun lho. Napa sak paringipun Pak, Monggo monggo. nembang napa, Ler Bapak? ilir mawon. Nun? Ler ilir. Ilir-ilir. Nah, supados sedaya saged niku insyaallah niku. Wah, nggih, siap. Dibantu Kang Percil. Nggih. Sinden-sinden ayo mbantu. Nggih. Monggo sarang-sarang. Pak Sarmuji Lah, karo dibuka, Pak Pak. Kodrat nggih. Mangke lah nggih, matur. Pak Kodrat. HP kula nomoripun dipun simpen nggih. Oh nggih, sampun. Nggih, ampun kuwatir mangke. Pak Kodrat, Nggih. mohon maaf. Rekening saya sudah disimpan. Oh iya. Pak Kodrat. Anu nomor sepatu kula tasih. Nyapo iso tekan nomor sepatu ora lho rumah saya. Monggo. Lir-lir semanten ya. Ler ilir. Ler ilir. Tandure Wusumilir kae ijo royo royo kasenggo temanten anyar. penekno Linde kuwi nyulu
kagem Pak Sarmuji lan Pak Kodrat. Ah, piyayim budaya temenanan. Nggih. Kuis saged kuis. Apa? Bedekan saged. Monggo, lah niku rajane bedekan niku. Walah, kula niku. Mboten. Nggih, Kula tak nembang pucung mawon sinten tiang Golkar sing saged nebak angsal hadiah. Oh, siap. Mangke kula koordinator teng mriki, Pak. Mangke lek mboten saged anu majeng kok mboten saged denda 500.000. Ngoten nggih, Pak. Siap. Monggo. Bapak pucung tutu watu tutu gunung wijil saking sabrang. Pak, sinten niku? Lha niku. Ah! Titiane Sri Bupati. Pak Pariyadi. Pariyadi. Pantes Pak Pariyadi. Gajah. Yen lumaku pucung lembean trono. Nggih. Wonten ingkang sampun kepareng batang menika. Gedhek nggih. Pak Pariyadi. Nggih. Pak Pariyadi niku saking Tulungagung dados ngertos niku. Nggih. Pak Kolonel Kombes Pariyadi. Siap. Matur nuwun Pak Pariyadi. Hadiah menyusul. Wah nggih. Kula ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Wakil Bupati Madiun. Nggih, Bapak kula Pak Hari Wuryanto kepareng nenggani kula. Matur nuwun. Saged kangge tamba kangen Pak Hari. Matur nuwun rawuhipun. Wonten Wakil Bupati Pacitan Mas Pacitan Gagari. nggih. Wah, kalau ngene. Wonten Wakil Wali Kota Pasuruan. Wah, siap. Mas Adi Wibowo. Oh nggih. Bapak Wakil Bupati Pacitan nggih wonten nggih. Matur nuwun. Wonten Wakil Wali Kota Malang. Siap, Mas siap. Edi Sofyan. Siap. Alhamdulillah. Temu kabeh. Nggih. Sekarang engko sitok-sitok DP siji. Nembang meleh napa pripun Pak Petro? Nggih. Kados pundi Pak Sarmuji? Pak Kodrat. Pak Kodrat mangke. Kodrat. Napa? Napa? Pripun Pak? Yen tawang. Oh, siap. Napa? Oh, yen ning Tawang. Dikancani, ayo sinden, ayo. Kersane kali sinden. Anu, salah siji. Gajah Pak Kodrat. Gajah. Sulus Eva, ayo lis. Ayo, sulus e. Ora bedheki to. Dikancani, Pak. Nggih, leres niku, nggih. Nah, mangke sik. Yo lis, ngadeg lis. Ya, ngantani Pak Kodrat. Nggih. Nah. Mangke lek enten pendampinge lak saya semangat, Pak. Lah, saya sigrak ngoten lho, Pak. Izin Ibu Ketua Lidaya. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Nggih. Nggih, rati majeng Mbak Yu. Bapak kok anu nggih, mboten digagas nggih kula. Ah, mboten. Oh, ciptoning kok diganggu widodari pitu ora masalah kok. Pak Kodrat kok rada pucet ya. Ih, goclok iki. Jenenge ketok pucet. Mas Percil. Pak Kodrat ngerti ndi sing ayu ndi sing ora. Lah nyapa? Nek karo aku ya beda no Mas. Iya. Pak Kodrat. Iya. Monggo Pak Kodrat. Gajah ya sampun Pak. Semonten, Pak. Sampun, Pak. Monggo. Ayo sareng-sareng. Yen ing Tawang ono Lah, luar biasa. Dibarengi Mbak Sulis. Barengi. Suma
Tepuk tangan kagem Pak Kodrat. Nggih. Luar biasa. Matur Mbah nuwun. Elok, Pak, elok. Niku mangke lek setiap bulan wayangan, wala saya apal jenengan mangke nggih. Nggih. Oke, oke. Oke. Setuju. Nggih, matur suwun Bapak. Lagi napa sampun? Sampun, Terus sampun Pak. Sampun oh nggih, Sampun, nggih. Pak. Nggih matur nuwun Mbak Eva, nggih. Ayo. Nggih, Pak. Sawerane. Nggih, Pak. Kula mriki mon, Pak. Kula sing terakhir mon. Nah, nggih, ayo. Matur nuwun Mas Sarmuji, nggih. Wala Pak Kodrat iki ngopo lah. Matur nuwun. Makasih. Siap. Nggih. Mbah Nun. Ngono iki jenenge lak ya matur nuwun, nggih. Wah, siap. Bu. Monggo Bu, monggo minggah Bu, monggo. Yen tawang ana lintang cahayu. Terima kasih Bu. Koordinator. Bu, kula dereng. Weh. Kamu Dan jangan koordinator. raine licik tenan kuwi jaran. Nyuwun nyuwun menika Ibu ngersakne aja dipleroki. Oh, siap. Siap. Ning saderengipun ngeten. Niki nembang sampean lak ya ndagel joget. Nggih. Nembang ora iso joget ra iso tanpa ditabuhi pengrawit. Nggih. Iki pengrawite. Oh, siap. Ya, Kula oke. koordinator, Bos. Ojo iki wis enak dhewe. Betul, jujur Ya. niki. Ojo kono ya Karena enak aku dhewe. ora percaya. Liwat kowe malah sudo kuwi engko. Ya. Nah, ngono. Bu, niki nyuwun apa, Bu? Oke, Aja dipelero. Nggih muter malih mangke. Niki Mohon anu maaf, puteran kok Bu. sehabis ini tiket masih ada 10 kuota. Nanti masuk satu kula koordinator. Sudah ini. Nggih. Monggo, sing Ya. intune monggo. Aja Nawi dipleroki ngersake. nggih. Nggih. Nggih, mboten napa-napa monggo. Aja dipleroki nggih, anu Nggih, Mas nggih. Fitro. Nggih, Bu, nggih. Nggih. Dintekke sik iki mau ora. Oke, dereng, lagi tenan. niki jelasaken riyen. Ditelaske riyen Bu nggih. Ayo, monggo. Yuk. Minong berdiri karo Mbak Durgita. Yuk, Din. Atur nuwun. Ya, Aja dipleroki. Masih masalah. Makan. aja dipleroki. Ayo, Bu. Hop. Hei.
Terima kasih. Iku budaya Matur mbak nuwun Bu. terima kasih. Wah, luar biasa, luar biasa. Mugi dados berkah Bu. Matur nuwun. Mugi sehat panjang umur nggih Bu. Nggih. Iki kula tak Mas ngeteraken mriku riyen. Nggih. Pun mriku kan. Koordinator sampean urusi, Mas. Ini ndi? Ngeterne buke lho. Oh iya iya wis. Moga-moga. Nenek, Wah, lah kok aneh-aneh. Lah Bu Ari, Mas, ojo dipleroki. Boten boleh Iya iya iya. tinggal lakumu kudu ngerti sapa. Ojo ditinggal sampe sakit ketimuran. Menika Ibu Ari nyuwun Bu Ari. gambang suling. Saking Bos. Trenggalek, Saking galek Bu Ari menika nyuwun gambang suling. kangen Mas Petruk, Nggih. nyuwun Oh, nggih. gambang suling. Lah, Nggih. ngoten. Monggo. Langsung mon nggih Bu nggih. Lho, jenengan joget to? Mboten nggih. Bu Ari pinternya joget. Nggih, nggih, nggih. Mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Siap. Gambang suling nggih? Nggih. Oke, siap. Monggo. Yo, tak Yo, tumpak yo. tak tumpak. Suara suling kumandang suarane. Oh iya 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 iya. Suara suling kepenak unine. Unine mengenyo hati None. Oh iya. Matur mbak nuwun, Bapak. Mas. Terima kasih. Asmanipun Bapak Mujono saking Kabupaten Madiun. Madiun. Oh, sareng kalih Pak Ari mriki, Pak. Nggih, Oh, nggih. Mboten sering nanggap wayang, Pak. nggih mengke nanggap. Amin, nggih, Amin. nggih. Jemban. Susun Bu. Tes. Ternyata nyonyahnya Pak Dalang. Sinten? Tanya. Dikasih ini ponakan saya. Bisa Oh, jumeneng Bu Kesi. Ayo Nah, ngadeg. kok, Bu. Nah, yo yo yo. Pak Deni. Karo Ume ora Ume. gelem, ayo. Karo Ume ora gelem ngedekne, ayo ndang yo. Tapi tidak langsung, yang langsung itu adalah kakak kandung saya namanya Paryono, saya Paryadi. Nggih. Jadi tinggalnya empet-empetan gede kali nyonyah penjenengan. Oh, nggih, nggih. Baik, saya akan bawa Canteng Joli, nanti diteruskan Serampat Tulungagung. Wah, yang bisa cocok. joget sama-sama saya. Nggih. Canteng
rata-rata piyayi nyumbang lagu tur yo nyumbang dhuwit tembange klasik-klasik kabeh. Oh, jos Golkar kuwi. Paman. Nananen. Wong bedang kepalang gedhog. Mandek mayong. Mandek mayang ngenteni sepining nguwang. Terus nduk canting joli ya. Canting joli. Lanjut. Man. Menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosen pedalangan isi Surakarta. Canting jeli wong bedang kebalang kali potong wate Pak De, ya sekedap alon-alon Pak De, ngagem ambekan ngoten lho. Wis tuwa, swidak telu ya. Lah nggih to. Mengke kula niku ingkang gumun kalih panjenengan keteriyen kula tasih alit ngantos sak menika brengose panjenengan mboten nate dicukur Pak De. Tak senyebut atine. Wah, pok kowe. Brengos itu tempe diris mencos. Terus atek saece pilih sing brengos. Wah ya. Serampat dados. Ayo. Tak tung-tung dados. Oke. Yang bisa joget-joget. Jogetnya berirama tidak ngawur. Tak percaya, Cak. Ayo. Wah. Monggo Pak, kalian kula. Monggo silakan. Kula begini. Oh. Ya. Pur.
luar biasa. Nggih. Luar biasa. Matur nuwun. Matur nuwun Bapak. Mbah nuwun. Nggih, mbah nuwun mugi dados berkah, Pak. Siap Pak Petro. Nah, menika wonten layang Cak Percil. Nggih. Nyuwun lagu pepeling dari Bapak Yuswanto. Nggih. Oh, siap. Genduk Okva, Nduk. Nduk. Ayo iki sing wah rombongan anyar iki karo kowe yuk sampean Istimewa iki. Kula mboten, Mas. Hah? Wis ora usah lungguhan. Cah bosok ya. Ayo sinden pagebluk nggih apa? Nggih. Sinden bosok iki apa. Mriki. Paling nembangi ular keket Alah paling ya ayam soto dadi. Nggih. Yo saiki Mbak Okva sik mengucapkan selamat sukses untuk Partai Golkar. Ayo. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Asik. Asik. Sing alon-alon, Nduk, ya. Nggih. Pokoke ucapane kudu sing apik, ngono ya. Nggih. Ini ya wis kenal. Lho ya kenal lho, Mas. Murid. Iki to. Iki sak pantaran, Mas. Kabeh kok pantaran. Jare wong sak pantaran karo Bu Kesi. Ngaturaken apa, Nduk, mau? Nggih, dalem. Ngatur nama wilujeng dalu terus. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Nggih, terus nggih. Jeng dalu. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun untuk Partai Golkar yang ke-57. Yang ke-57. Amin. Semoga sukses selalu, Iya. jaya selalu, Siap. selalu kompak. Amin. Wah, bocah ayu ngomong apa-apa pantes ya. Ayo. Bocah suarane apik, ayu aku seneng. Nyapa to? Ayo. Kuwi aku. Sampeyan ngucapne apa? Umi sik, Umi, ayo. Sampai kalah. Mbak Okva dengan bahasa Indonesia sampean basa Jawa. Ayo. Wilujeng dalu dumateng sedaya kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Dok. Piye? Kula wakilipun rencang-rencang Madangkara, wakilipun Ibu-ibu Waranggana Sinden, wakilipun Pak Dalang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Partai Golkar. Nggih. Ingkang sampun Ambal warsa. Ambal warsa yang ke-57. Nggih. Semoga Partai Golkar Siap. selalu mengudara. Oh, Iya. Kayak radio wae kowe ora. Iso. Dadat. Wis ngene, Dat, aku sing ngene. Nyapa? Joget iki lho. Joget iki mesti. Bawa sik. Ayo. Oh, lah ya bawa sik. Tak lupa saya. Alah wis ora usah. Kowe aja nyela-nyela to ora. Kene. Mosok aku ora dikek kesempatan belas to. Engko bar iki nembang dhewe. Ya, Kowe ndi? aku ini. Nyapa milih kuno? Alah, seru dhewe Dat koyo ngene kahanan. Monggo. Rukun. Ya, Om. Rukun Islam kang lima niku Puniki. Wah, bareng disawer kleru kowe. Ngono lho. Kuni kuwi ngono ya. Gak apa-apa, Nduk. Dadine wi. Gak apa-apa. Ketindakno mring para sulama. Nggih. Ya. ndakna mring para sasama aja padha Kula ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng rombongan saking Madiun menika Pak Hari Wuryanto, Bapak Mujono, Bapak Hirnanto Darmorejo kalian Pak Singgih, sugeng lenggah, sugeng mirsani. Ya Nduk Okva, ayo Nduk njajal. Rukun lima puniku. Rukun lima puniku
sahadate ngono kok. Sahadate Kang angka 1 ya. kang angka 1 Kang angka 2 salat ngono kok. kang angka 2 salat Dene kang katelu Warana to, Cil? Kula nggih. Heeh. Aku marai bocah kono sisi ndredeg dhewe, Bos. Kalau sampai katut ora berat keadaan iki nggo. Ayo sini sayang, sini sayang sama Om sini. Ini sini. Iya. Omplung ayo. Ya, Om. Ini Kang ngono Nduk ya. Alon-alon ben enak. Heeh. Bareng sama sinten to? dalam Namanya siapa? Okva. Ova ya. Iya. Ya, oke. Gimana Om? Ayu. Aja nyepeleke iki penari lho. Mosok. Buat drama wayang Jakarta Kidang Kencana iki. Niki. Penari ayo. Padha aku. Saya ini penari. Heeh. Jaranan. Jaranan. Samuji. Iya. Dene Dene Kang. Kumise ya. Mi. Dene kang Nano. Mi. Ramadan nindak nepasa Kapat ayo. papat zakat ping 5 ngibadah haji Yo bareng sinden sing lingguh ya melu. 1 2 3. rukun Islam Sekedar informasi, wayang ulang tahun Partai Golkar kecuali disiarkan di TVRI Jawa Timur dan juga YouTube Golkar Jatim TV, juga di Kuntadi Channel. Alhamdulillah penonton serentak yang nonton di Kuntadi Channel mencapai 1.500 penonton malam hari ini. Meskipun sing mriki namung 50 orang kuota, mereka pun ribuan. Nggih, datang mriki ra sedeng niku. Seluruh dunia. Liyane malah udut jane ucuk jane guru masa. Kancane wong udut ya malah kurang ajar. Jare kon istirahat. Istirahat malah udut. Ayo, yuk tak kentak. Mangga cah dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Dados.